iki ya sing penting ki ndonga alhamdulillah. Mas sampean aturke sing mirsani iki sampean ki trah teko sapa sampe bodho takon jane Mas Seno ki putrane sapa ngono. Oh aku. Nggih, ya ben kok Rebu Legen wis tau sowan Pak Anom, Pak Mantep, Mbah Darman, Mbah Gondo, Pak Mujoko wis tau sowan tindak daleme Mas Seno neng Bapak Suwargi Ki Suparman nika Bapak kula. Ha kuwi lho. Iya. Suwargi Ki Cerma Bancak menika Mbah kula. Menawi dipun urutaken kula menika tasih trahyuja nanging ugi wonten darah ngasinan Klaten. Berarti simbahe sampean dhisik iki nglairke kembar loro. Suparman karo Suparmi ngono kae wis. Mboten. Suparman ing Yoja citake ning Lampung. Sapa? Lah Pak Wiwit kan Suparman. Oh. Ya, ya Tawit. Pak Wiwit iki jenenge Suparman. Suparman. Kaya dalan. Kowe kok lucu toh karo Pak Wiwit apal pakmu dhewe ora apal iki. Anak Duraka kuwi. Ya ra mung. Pokoke sing diapal iki bae demenane tok kuwi. Asem ya demenan iki wau sing nuwun sewu Mas Seno. Nggih. Untunge lho awakmu ra nganggo klambi putih tenan. Ngopo? Gareng iki biasane nek dines rak macak gareng. Mlaku keng mriko lagi lung. Pak Jokowi rawuh, Pak Jokowi rawuh. Iya. Heeh, Kak Jokowi ya. Kowe iki ora Jokowi kok. Lha apa? Jonjajan. Ora ngono iki Mas Mas Seno iki putrane Pak Parman Yogja. Pancen asring apa sing ora mung dalang Yogja tok dalang Solo asring diaturi main ning daleme Pak Parman. Kuwi riwayate pancen. Sapa wae Mas sing tau mayang ning ngonamu, Mas? Oh, nggih. Eling kula sae modulo riyen Bapak Haji Anom Suloto menika nalika nyewus simbah utawi bapakipun Bapak Mbah Cemo Banyak menika Pak Haji Anom Suloto ing ngasto bibar goro-goro Mbah Gondo Darman ing ngasto. Mbah Gondo Darman. Kowe isih cilik. Wah, kowe isih cilik to ning aku isih kelingan. Iya. Terus nyewu bapak sing bapak wis ra ono kok tak omongke. Nyewu bapak wingi Mbah Gondo Darman. Oh iya. Terus supitku kuwi Pak Mujoko. Oh, supite kakangku wong loro kuwi Suwargi Buharni Sabdawati saka Sragen. Oh iya to. Nggih. Surakarta kabeh nek wayangan Solo kabeh no. Mas Seno, niki nuntun. Mbah, nang Yogyakarta iki Mas. Nggih, saka Yogyakarta arep dido dicipi. Iya. Tegese iki aku arep ngicipi suaramu, kowe arep do ngetokke apa? Ini do latihan apa to? Biar ngetoki apa? Ngetoki bebek apa ngetoki pitik? Ayo. Sing ndi Mas? Sing ndi sing dhisik Mas? Ditunjuk sing ndi? Sing ndi sing dhisik? Wah, niki niku pun kula aturke to niki nggih isih do sekolah kabeh mung kepengin weruh daleme Pak Anom. Nganti akeh manfaat jeng ditimbali Pak Anom, heeh. Kula nderek nggih. Ya wis yo. Sing cah SMKI yo kula nderek ajeng mriko pengin weruh semrep daleme Pak Anom. Dadi sing SMKI iki sing ndi? Niki sing mepet kula niki SMKI. Asmane? Asmane Mbak Tiwi. Mbak Tiwi. Kelas kelas pira, Nduk, Mbak Tiwi? Ayo ngomong ora usah wedi. Ah, kene ngomong. Diperkenalkan. Perkenalan dengan bapak-bapak dalang di kelas kelas pira jelasno. Mengko nek goleki gampang mergo ki tiket kereta ya wis entek. Kelas apa kuwi? Kelas sepur. SMKI kelas pinten, Dek Tiwi? Kelas 3. Kelas 3. Nggih, kenomen DKK ke kelas 3 kenomen. Kok kenomen piye? Kowe arep golek korban meneh to kowe. Ora ngono kuwi. Nggih, diudi suarane sing sae nggih, Dik, sekolah. Bar ngono panjenengan ten isi boleh, Jogja boleh, ten Solo boleh. Jadilah pesinden yang iso sarjana. Eh ora tak nek kowe nuturi renek aku tak rungokke Mas Dikin. Lah ya. Nek aku tak entai. Apa iso? Ben nuturi sok ben ngisi apa piye? Lah ponakmu nang isi ya diseni ponak aku terus. Akhire ini isi no. Nitake ya isi piro? Yo Mbak Tiwi tak kepin ngerti suarane Mbak Tiwi yo. Oh yo. Ora apa kenalne sik ta Mas, kenalne sik. Ah kenalke siji-siji ngono lho, Gen. Alah niki sing sijine niku Agnes.
Mes. Niku piyai saking Bantul. Nggih, nggih. Niku yo men kepengin weruh daleme Pak Anom. Terus Rita niku nggih men kepengin weruh sing asmane Mas Bayu niku sing pundi? Wah. Ya, ya. Sing sing. Ya apa? Ya ta, Dok. Kepengin weruh sing asmane Mas Bayu. Kadheko to. Anake dombene anti musik nggih turu. Iya. Terus Mbak Siti niku kuliah teng ISI niku yo ming melu-melu. Tatin niku jajarin niku sing lemu niku Tatin. Kok sik kabeh kok dolan melu-melu lah siden tenan sing di. Ora ono. Nggih ming bojone lek tekno niku sing siden tenan. Nah, apike saiki akon sing sinden tenan bae no. Iya. Ngundak sing cah cilik iki ngisin-isin kowe wis esuk nek piye-piye nang desa-desa Rasulan Wonosari bae melu. Iya. Aku isin e jane ngejak kowe iku. Haa. Wah, wis kadung dadan ayu nembang ora entuk lho. Ya sing nom sik kok lagi yutekno. Ora apa-apa, pokak grup-grup. Ben kebombong atine kok wis okay. Kadung dandan ra apa nembang. Kon jajal kuwi. Ora apa-apa, sinom ya ora apa-apa. Nek kene iki bebas kok. Nembang ra apa-apa, ayo. Ning nek kleru ngati-ati nek nang kene iki yakin. Wis ana telung sinden ora bali nang omah nek kene kleru nembang. Asli. Malah gede. Benar. Ora iso mule wong karo Pak Nom dikum ning kolam renang ngono. Iya. Medeni men kok. Bawae bawa dindum bawa. Oh nggih. Bawa pelok dindum. Oh nggih, nggih. Nyidam sari bawane dindum. Wah, manut sak kirun wae. Nggih, ben ketok suarane. Dindum saka tiwik sing SMK iki. Iya. Tenang, Nduk, ditatakne atine. Harus semangat. Lah kowe kok ngumpul ke sinden nom-nom ki? Aku ki nek mayang nek ra ditunggoni cah SMA ngene iki ra semangat tenan. Wah. Kendu. Heeh. Ora ana spirite. Wah iya. Ya. Doa. Sewu lho. Nggih. Apik no. Engko tak foto, Nduk. Dewi. Dalem. Dewi, ya. Suaramu wis apik, Nduk. Ning luke jek kurang, ya. So kapan lek pas kosong dolan gonku. Wong kowe. Ya sekolah ning kene, wong kene wis luk tok kok. Ora. Ora sengkelat duwe. Pindah. Ora kaya nek sone dhewe, iki sone wis apik tenan kok. Tau tembleke lambe dadi bengong to. Ngono dhewe rak ming enek wong nyewa. Rentrok loro. Nek pengin son apik ya son tisem nek kono. Mboten. Son ijos. Rekane arep modern iki niki mungkin son tiseme. Ayo. Ganti Agnes. Halo. Semester pap, semester loro no. Oh iya. Jejere Rita. Ayo Rita. Ngesak ne rokoke gareng pruthul kabeh. Kinien seko penyanyi keroncong pindah sinden. Iya. Terus Siti. Ki anu derek cak kira niki diurutke. Engko nek entek tekan kowe ya wis kae nembang sak-sak ya ngono ya ora apa-apa. Besok saya ngawur to, Mak. Mbah aku. Ayo, Sit. Ya, Sit.
Wis ganti tatin mbek roto. Somring awak mami terus Wiwin besok kapan katakan terus Neti kowe ming jejer notok wis jejer terus Wahyu lan lan notok wae lan wis sopo Blas TV ndak ra roto kok ya jenenge adil ngene iki lan dinggolan ayo lan wong bagus ayo lek jati iya Erna heh Erna Erna njaluk jenenge Erna mergo awur sing enom-enom no. Iya isih nek dijenengi jati iki sinden wit sinden opae 20.000 iya Seprene iki no tetep 20.000. Tembange Nyidam Sari. Nggih. Nggih. Kaya kaya pen. Sing kan jenengan apa rencang kula, Mas? Pen rika mawon. Ayo Jo Kang. Oh, ayo Jo. Meneh wi. Wi. Bali kowe meneh. Miki ora usah dindono-dono wis suwi le ngenteni. Aku selak kepengin pentas e. Ya ya ya. Kelani. Ya, ngono ya cocok. Ayo. Upama sliramu sekar mati. Aku kembang idam sari. Upama I'm
Pipo Gading Rasa.